Ajeng nyekar napa dalu niki? Jineman glatik glinding. Napa? Jineman glatik glinding. Oh diar ora kowe. Cah semene kok iso jineman glatik glinding. Anakmu ini ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman glatik glinding iki lho. Iya ya Mak, iya. Monggo Mbak Lintang. Wah nyenengke tenan. Aku nek ndek anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek apa ya? Ha iya. Lintang Kairun nembang jineman glatik glinding sing nabuh malah ra iso. Gayeng lho, Nok. Heeh. Anakku meri lho, Mak. Nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar. Mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari. Saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba ming nutuki blek dok tak dok dok tak dok tak. Ngono kae piye karo ketok gembuse. Kok ngono kuwi apa ngajari tembang? Lucu lucu ora. Bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik. So nek iki gedhe sithik lulus SMA ngono wah wis ngebaki jagat no. Iya. Awak sindenku ki akeh kok sing ora iso gathik glinding. Iya. Ya akeh. Akeh madake. Mula iki dadi pamecut. Iya. Oh, Mbak Hana Pertiwi. Ya ki ana pamundutan saka Bekasi nyuwun langgam kadung tresna. Ya, ya coba. Ya jumeneng mengarep Mbak Ana Pertiwi. Ya. Utawa Mbak Tiwi. Iya. Iki ya wis SMP no. Wo. Sampun manak pisan. Oh iya. Isih cilik kaya ngono. Wah, cilik ae wis anggota Corona. Wo. Komunitas Rondo Anyaran. Oh iya to. Wis ora apa-apa. Iya. Jeneng lelakon ki adile dilakoni. Iya. Ya wis bener. Heeh. Yo ngaturke kadung tresna Mbak Tiwi. Iya. Dibawani. Iya. Monggo. Sinawang datan boseni nyawang wong bagus lemahan rakoso tak lakonane neno angger aku bisa nyawang wong bagus. wong bagus Gusine biru. lambene abang Neno puni mas matya purun angger tresnaku mbok tampa iya. Ijik nom kok rondo ya. Ya wis men dheke pengen jajal kok. Oh. Rondo kok jajal. Wong rondo niku penak mboten to Pak? Penak njajal aku ya. Iya, kok pegatan tenan. Iya. Mangga. Neno. lamat wis katon tejane
Matur
panyuwunan mau diatur ditampani. Ya, aja duncalke mak. Lah ora geduk kok ya. Ya. Wis men ditampa, Matur nuwun. Ya, heeh. Nggo nukokke susu anakmu. Ya. Anake cilik. Matur sembah nuwun Mbak Ana Pertiwi. Ya. Anake sapa iki, Nok? Iki nek ora pangling tau tate bareng karo awake dhewe ning tlatah Jawa Timur. Ning Tulungagung ya tau, ning Blitar ya tau. Iki Mbak Lintang Kairo. Iya, iki pancen suarane luar biasa. Aku seneng nek cah cilik-cilik ngene iki do seneng. Nyinden mongko klasik wis cetha dadi sinden apik, dadi sinden sing becik. Ya. Ngono ya. Ya mung bocah semene iki aja nganti tekan biar. Ya. Sesuk isih mlebu sekolah. Sesuk Setu. Sesuk Setu mlebu sekolah. Lah iki mau malah janjane bejane utawa Pak Haji Yuswanto iki ngersake sesuk malam Minggu no. Oh, Lah aku malah kuwalat. weh, kok kuwalat. Aku nang kene tengok-tengok nang panggung iki sesuk malam Minggu ki aku dibatalke. Oh. Ngono to. Dadi esuk aku selo. Oh, Mongko sing diarah Pak Yuswanto ki malam Minggu sesuk. iya. Ha piye apa wayang aneh wae apa piye? Ya ora kok njur wayang aneh. Tak rasa mulih sisan ngono lho. Ya ora kok njur wayangan kok terus-terusan. Ora apa-apa ya. Wis rasa dadak mbayar angkutan. Ya. Wis nang kene wae. Yo Mbak Lintang Kairo. Ya. Terus sijine kuwi Mbak Tiwi. Ya, Sijine meneh iki Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Ayu lan sak piturute. ya, mengko iso diaturake tembangan suka-suka parisuka. Ya, sing bocah cilik iki sikikno. Ya. Aku jan tenan. Ora SMS aku mesti sok takon kok Mbak Lintang nek selo mangke nusul ya. Soale aku nek karo cah cilik ngene iki punya harapan kesenianku ora bakal ilang. Ya. Kesenianku, kesenian gamelan luwih-luwih sinden-sinden ki ora bakal mandeg. Ya. Ana generasi peneruse sing bakal teruske. Ya. Ayo Mbak Lintang. Jumeneng sakniki mawon ndak selak ngantuk sampean. Ya. Mangga. Ya. Diaturake ya Mak. Iya. Top bocah iki. Ya. Sik, Mbak, ana layang nih. Oh ya. Panjenengan jumeneng sih teng mriku mboten napa-napa. Matur nuwun Bujangik sampun pinarak dhateng tlatah Madya FM 106,4 Balai Citra Suara Madiun. Semoga Madya FM pikantuk barokah kados panjenengan ingkang nembe di dunia pedalangan. Amin. Nyuwun Mbak Elisa gandrung kali Pak Dalang. Waduh. Plus lagu Blitar. Mugi hiburan pegelaran wayang malam hari ini bisa membawa manfaat dan barokah kagem semuanya. Dalem keluarga besar Bapak Haji Yuswanto, mohon lahir batin menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Foto ilang-ilingi amplope. Matur saking Bapak Sarjono Edi Tambun Bekasi nyuwun tembang Kadung Tresno. Nyekar Mbak Ana Pertiwi, semoga temanten berdua samawa, dan buat Bapak Yuswanto semoga diberi kebahagiaan dan diberi rezeki yang melimpah. Amin. Kagem Bujangik nyuwun gending sesideman Mbak Elisa, gerajakan Mbak Ayu dari Kalije, keluarga alumni Universitas Jember, Kafisip, keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Ya. Sampeyan sik Mbak Lintang. Ya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Hah? Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Nggih. Aku nek sing ngruruhi cah semene iki budhekno. Oh. Nek umur 35 40 kae yo cetha. Iya. Ya ora apa-apa. Monggo. Sampeyan wau kok ujug-ujug pun dandan. Nggih, mau kula dandan teng mriku Bapak. Oh, kali ibu, bapak. Nggih. Oh, nggih, alhamdulillah. Ya. Ajeng nyekar napa dalu niki? Jineman glatik glinding. Napa? Jineman glatik glinding. Modiar ora kowe. Cah semene kok iso jineman gatik glinding. Anakmu ini ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman gatik glinding iki lho. Iya, ya Mak. Iya. Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan.
Aku nek ndek anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek apa ya? Ha iya. Mangga. Kinupita kangku iki iso lho. Lintang Kairun nembang jineman glathik glinding sing nabuh malah ra iso. Gayeng lho, Nok. Heeh. layang ing dhuwur buang ya bapak ulu kuning sleret ireng tur Terus Mbak, wah jan anu sok maem sego nggih men lemu awake. nggih Iya. mano empret pri Pating truwit pating cruwit wi calurutan genira ngopati pangan biu padha amyuk biu padha amyuk biu padha amyuk amyuk aning besabahan yucu iperi rayahan yucu iperi rayahan diliane ning patokan konangan bapak tani mingat mingut tambah sengut nontoni parinenga Jan aku meri lho, Mak. Nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar. mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari. Saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba ming nutuki blek dok tak dok tak dok tak. Ngono kae piye karo ketok gembuse. Kok ngono kuwi apa ngajari tembang? Lucu Lucu ora. Bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik. So nek iki gedhe sithik lulus SMA ngono wah wis ngebaki jagat no. Iya. Awak sindenku ki akeh kok sing ora iso gathik glinding. Iya. Ya akeh. Akeh padake. Mula iki dadi pamecut. Iya. Mangga terus Mbak Lintang. manuk petet Suara gedhe ya urung kecekel. Iya. tiye Pating cruwet. pating cruwet we
biasa. Nggih, matur sembah nuwun. Go, tak paringi sangu nggih. Nggih. Nggih, mesti nggih kok ndadane. Go. Ki sangu saka bujange. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Wis ibumu rasa kon nyambut gawe wae kowe ninden terus malah. Iya. Ki Mbak, Sagora iki ana pamundutan saka Pak Haji Yuswanto. Oh iya. Nyuwun kutut manggung saking Pak Sarmuni DPR RI. Ki ana dhuwit 600. Kutut manggung tok ayahi ora? Mbangane tak keke sindan-sindanku sing gedhe-gedhe iku ora usah. Kowe wae tak keki nek kutut manggung sagung mboten? Nggih, saged Bapak. Wantun? Nggih. Sip, ya. Ampani sik. Oh, Mbak. Yes. Wis mbangane keke kae malah ora kurup. Sembah nuwun. Keke blekok manggung. Wangi hi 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 iya nyenengke ya Mak. Mas Pak Barku sekali-kali digawa nang Yojo gempal. Wah tenan kok wis padha seneng kabeh. Iya. Ayo ning adoh. Daleme Kediri kok ya, Mbak. nggih. Heeh, wis rasah adoh. Iya. Sok kala mangsa wae nek pas dolan ning Jogja, pas Mayang rasah kundur. Ya, terus mampir nang omahku. Ya, ngono ya, Mak. Tak jak sisan. Dadi nek dolan ki sangu gelungan sisan. Ya. Nggih. Nek ana wayang langsung dandan langsung munggah ngono wae no. Ya. Nggih. Pokoke pai. Lho kok enggak nggih enggak nggih. Lah pripun? Ya aja iki mau ming tak blasukke kok. Iya. Terus ning plang ha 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 keringat
hati ya saiki anggunge no ketekung kaya ngapa ketekung wah jos tenan kung iya kung lho piye mangka rung dewulu lho iki mesti iya anggunge kaya ngono sina kowe meneng sik tak tandingke karo anggunge sindan-sindan sis do krebo-krebo iki ayo nggih saka Mbak Tiwi ayo ayo ora sembrono kowe aja nganti kalah ayo putut cilik kaya ngene kok anggunge iso kaya ngono ndekno kowe sing wah anti bundet kowe ra mangga yo ayo Wi ketekung coba kaya ngapa yo aja nganti kalah yo ketekung kung kung ya lumayan ning isih kalah kung karo ya jejere tak anggungne kabeh iki ndak mung do meneng wae ayo Mbak Ika ya utut saya tua saya aleman iya aku ndek utut kok tak banting ayo sapa jenenge Elisa iya iya utut alasan kung ya wis apik ya lumayan jejere ya wah iki mentok apa kutut iki gedene semono kutut ki nek kutut sing bangkok ya gedhe mak iya coba kaya ngapa ya bangkok iki coba yo hur yo ketekung kung ya kutut wis mulai aneh-aneh heeh jejere meneh yo ya ketekung kung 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 wis iki kutut kedawan gulu iki iya jejere mangga sarana kok rumah saku kaya blasteran kok iya ya ketekung ya kung wis iki kutut gawa volume dhewe iya tegese saka alon dadi seru dadi digedhekke dhewe diputer dhewe heeh jejere ya iya dan suarane dhewe-dhewe mau serak-serak basah iya nah iya ora apa-apa ya pinggir dhewe yo ya iki mbok-mbokane kutut ah iya yo gek manggung pisan gas gek mati yo ngawur lah biyen kae mesti kaning kutut gandeng wis keselip sing enom-enom kan iya anggo ngopo nek ora diburke malah ming kokean telek ah iya yo mangga yo ngandel ora wis atau wis rekoso wis rasa pakani wae ben mudar nang kurungan iya mangga terus ke Mbak Lintang mangga
monggo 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 nenonanu midhanget ing kangsat keco keco ya Pramitra kang minalya ketenangane ya wis kecekel no. Ya ora kemrungsung ora kesusu alon-alon ya sugeng sugeng rawuhipun para tamu ya monggo dipun dilebokke ya no ya monggo ya nenone wengi wengi ya layan mas kutut manggung batas ade iki nek dirungokke saka radio apa streaming ning ora nganggo gambar iki wis ngarani piyai sepuh kok no. Iya sing nyuwara iki piyai sepuh. Monggo janjane isih kelas pinten, Dik? kelas gangsal SD Bapak. Kelas gangsal SD Bapak. Iya. Nggih. Wah, luar biasa. Terus, Mbak, monggo. Omben nono Ata ata omben nono man ikuto dua
Aku malah kaya arep mbrebes mili no. Ya, Gagas cah semono ya. Wis apik banget. ngono ya. Terus, Mbak. Bakan nono Iki latihane mesti nganggo mandeg bocah iki. Iya. Dadi dhewe menawa. Mboten apa-apa, wis 600 dadi milik Anda. Iya, Saka Pak Haji Yuswanto, matur sembah nuwun. iya. Sembah nuwun. Nggih, wis rampung gaweanmu, Nok. Iya. Nggih, matur suwun. Wis gek lenggah. Heeh. Kowe ya sangu dingklik. Nggih, Bapak. Walah, ya sepira dingklikmu? Mesti cilik banget ya Mak, kaya wong pasaran kae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya, muga-muga bocah semene sesuk nek ndungkap tekan SMP tetep tresno nyang budaya. Luwih-luwih godho sing paling abot ki nek wis ngancik SMA no. Iya. Kuwi godho sing paling abot. Kudu iso mempertahankan dheweke le tresno karo budaya Jawa. Ya pancene ya bener ngono. Mengko nek SMA kae wis kegawa karo kanca-kancane nggone padha hura-hura. Terus wah pokoke ya jenenge masa akil balik ki ya wis ngono kae to no. Iya. Kadang kala akeh-akehe padha lali. Wiwit SD seneng wayang. Iya. Ngono aku kono akeh pengin dadi dalang nyabetke wayang apik. Bareng tekan SMA lali. Iya. Ketungkul seneng-seneng karo kanca-kancane, ketungkul seneng yang-yangan, lali ning nggon olah wayang bekasan bar SMA kon wayang wis ora iso, wis lali kabeh. Lah kuwi sing diemanke ning kono kuwi. Mula kabeh kudu dijaga. Dijaga karo wong tuane. Ya, diulatke nggone pergaulan. Ya. Monggo saiki pergaulan iki wah ora umum. Ya. Medeni no. Ya. Nek salah le nganu apa jenenge nyrawungke karo wong-wong kuwi bakale ya wis dadi rempah tenan. Ya. Ya, saiki genti.
genti sing dewasa. Ya. Ayo Mbak Elisa. Ya. Katuran jumeneng. Monggo Mbak Elisa karo Salaso. Ya. Sinden sing lagi ngetren. Ya. Ana ing medsos. Iya. Matur suwun kok pundakmu tok kae wuh barang ki men ngopo? Ini bunga. Biar berbunga-bunga kaya mantene ya ngene iki kudune. Ben ceria cerah mewarnai Indonesia ngono lho. Amin ya. Anjen bener. Sampeyan dikersaki karo Pak Haji Yuswanto. Pak Yuswanto nggih. Supaya dijak Mbak Elisa aja nganti keri. Oh iya, Ya ora apa-apa mergo ya lagi apa jenenge lagi dadi kesenengane warga masyarakat kok ya nak. Ya. Iki piye kowe penemumu Mbak Lintang Kairo iki mau biasa luar biasa to nggih hebat sanget Mbak Lintang nik sih cilik timek-timek ya wis iso jineman kutut manggung ya pinter wah wis jelas sesuk gedene wis sugih ya sugih kawero sugih duit barang ditelateni nduk ya apa? Ditelateni ya le sinau budaya Jawa ditelateni budaya Jawa bene ya kaya Elisa kuwi telat le sinau budaya Jawa wis telat iya wis gegeden wis gegeden ya ora apa-apa tapi tidak ada kata terlambat kok sinau budaya kok ya bener sesuk ya ora apa-apa saiki ya ora apa-apa matur suwun ya iki kula ajeng derek mangayu bagya nggih Pak Yus nggih selamat kakak mempelai berdua Mas Irwan kalian Mbak Sari amin pangapunten wau mboten sida cendol dawet karepe nggih ajeng ngeten kula tapi nggih mboten sida kok ora sida ngopo kula pun nunggu waune kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten lah kok ora dipentaske mengke nggih Mbak tasih jam 8 terus mlebu meneh terus ra diundang-undang sidane aku melu joget melu nyawer mau ora sida nyanyi malah melu nyawer dadi melu penontone nggih matur sembah tetep nyanyi kok Pak iya heeh arep ngaturke apa kowe iki pamundutan werna-werna lho Sa iya napa mawon lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto ya kowe kudu iso ora nggih Blitar niku wonten Blitar saged Blitar iso sesideman nggih wonten terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku ayo gandrung Pak Seno heeh Oke piye kok? Mengke kula nyuwun pangapunten riyen Bu Agnes nyuwun pangapunten niki namung ten panggung nggih mengke menawi kula boyok bajul lipun Pak Seno niku namung ngapus-apus. Maksude piye kuwi? Hah? Maksude piye? Kan nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to, etok-etoke jatuh cinta to. Iya, padahal aku ra gelem jatuh cinta sakit teh. Jatuh cintai sakit? Yo sakit no. Mergane ngopo? Yo nek loro cinta ki ra ono BPJS e. Nek loro biasa ngono ono BPJS, nek loro ati ngono ra ono sing jamin Pak. Oh, ayo mbane wis sprene ora payu rabi ya ora gelem. Mergane ora tau. Iya. Ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya. Supaya iso rabi kudu kenal karo cinta kok ya. Kudu kenal ya, Pak. Ha iya kudu wani cinta. Iya. Kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis. Nggih. Cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa rasa kuwatir bojoku yahene iki lamur. Iya. Dadi ndelok streaming ki ra cetha. Iya. Blitar sik diaturake. Iya, lagu Blitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu Blitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Blitar, sak kulawarga iki asline saka Blitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Blitar, Dek Neng Awi wingi ya nyuwun lagu Blitar. Iya, monggo diaturake. Yo, alon-alon cok. Lagu Blitar. Yo. Monggo. Yo, Mbak. Beli. Bawa napa langsung? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Iya. Nggih langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok ndadak.
tantanganmu kaya ya wae. Iya. Ya, mangga. Saben bengi. Piye kok ora gek? Nggih, sekedap. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi peni gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman jepang tekemar. Petang rombak sing dipimpin Sapriyati. Blitar nyimpen amune sang nata. Nyimpen aneng candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamatan presiden kang kepisan. Ana crita jare Paten Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kalaka aneng tlatah Blitar lahir cilik bulan ora mokal Blitar dadi kembang lampir ora mokal akeh sing padha Nanggep belang. yen tanggeni ora pake semangat yen kutha cilik kang kawentar edi peni gunung kelut sing ngayomi. Blitar ngorobake semangate yen nangane banyak niku wau Blitar, Pak. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Nah, kowe wis mulai mundak kepinteran wis mulai mundak ngono kok. Iya. Biyen Muncang yo. nggih. Lah iya, lah tembangmu mbiyen paling ora ming podang kuning ngono. Sing tok nggo paitan ming podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Saya niku tembangipun belanggo sinau sejarah ya Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Berontak Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Oh iya, ya apik kuwi perlu Iya. dirapalke. Iya. Tembang Blitar. Mergo Pak Haji Swanto kuwi anu asale saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Ya. Iki sih ana sing disuwun Napa, Pak? Lagu Sesideman sing nyuwun saka sik tak wacane. Ya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya, Oke. karo Kavisip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Sesidaman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah
Nek napa kok gember obyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Nggih. Punten dalem sewu Mas, ketoprak kok suarane ting klothok ora karu-karuan. Petep-petep cepet-cepet. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Ditembangke sik. Tembangke sik sesideman. Ya. Kaya ngapa? Heeh. Wiwitane anderek sang peke Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe apa toprak iki engko diganti sa? Ganti napa? Diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinden derek mawon kula. Oh, iya iki mesti apik. Mergane asline sing lanang ki ora seneng. Oh iya. Heeh. Sing lanang wis ora seneng, sing wedok ya wis ora patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung meratine. Aku gila ya. Kok nyesel lho. Hah? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sik. Nek sing wedok omongane kaya potet-potet ngono lak ya. Iya, mangga. Bendara terus yung-yon selendang kuning kang sangking bukir Eno swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Patenono timbang kepisahan selesta tarewangi samutono lawan kula liwat kincanging alisku wasahang landhe atiku nadyan was lingsir
Eno urip ana kutha gedhe kowe tak tukake coba tak kentongi. Kowe dapukane supinten aku Den Mas Broto coba. Ya. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange sutradarane kan dalange. Ah iya. Nek arep pemaine diundur diganti ya ora apa-apa ditarope didoge sike terus diganti. Ya ndelok sik suaramu kaya ngapa mergo ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske saiso-isone. Iki apa to isih asline ketoprake arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Lakone kowe Suminten. Suminten. Suminten kok Suminten? Ya, Suminten Edan to? Nah iya kan berarti aku Edan. Ya. Ya to? Ledan mengko nek wis aku moh kowe edan kok ora durung-durung wis edan ternyata tak dusi. Iya. Ja. Yo. Mangga turuk. Nah. Saka kene ya etok-etoke. Ya. Tok. Den Mas Broto Seno Weryono Broto sing tak tresnani. Sik, aku wis gila sik iki. Ora apa-apa. Aku kok Broto pertama iki ora edan ngono kuwi pertama Den Mas ketemu. Aku rasa ngadeg, aku nang kene wae nek ngadeg ndak ora sopan. Jo, berarti aku nyedaki. Den Mas, heeh. Omong-omongan. Terus aku tresno kali panjenengan, aku moh. Saka kono sik.
Iki jare kok nyedaki. Kono sik. Baleni. Baleni sik. Dok dok ya. Ya. Yo, dok meneh. Wah, ya iki iso ambruk panggunge nek acarane ngene iki. Ya, tutuk. Nah. Alon-alon ya iki. Le mlaku imit-imit ngono ya. Imit-imit suminten ayu. Iki ora pangling kaya Saminto. Suminten. Hah? Suminten. Heeh. Kok ngerti nek aku Suminten? Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Iya, wis tepung. Tepung tenanan. Wis durung. Masa wis tepung? Ngandel ora. Apa tenan kowe wis tepung karo aku? Kok kowe ora gelem ngematke mataku? Aku ra iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Nek aku mengo rono, aku engko dukani para pinisepuh. Mergane apa? Mergane aku wis nek ora mengo kok kayane eman-eman. Nah, mumpung lho iki aku Suminten iki anake Warok Siman sing wis ngusir warok-warok sing ana ning kene lho. Warok sapa? Warok-warok kabeh kuwi bolone. Bapakmu Warok sapa? Siman. Seko Siman. Ngawur banget. Warok kok Siman iki Warok sapa? Ya kowe googling saiki ne. Malah iki uduran Suminten. Mas Broto. Piye? Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Cempluk. Heeh, Cempluk. Kowe dicodhokke karo Cempluk. Iya. Kae Warok, kowe anake Warok kae Guna Sejo ya? Iya. Kok ora karo aku? Jarene kowe iki kowe dijodhokke karo aku lho. Jare sapa? Jarene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu, nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa? Ya kowe iki kejaba nek ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Broto. Ora kena nggo gocekan. Nek diteladeni iso lemu. Piye? Nek diteladeni iso lemu. Sing arep lateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe kuwi aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Broto. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan, mosok aku ya golpu terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku, wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Lho, gene kae pemilihan kae ora rabi ya nyoblos. Oh iya ya. Broto. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Broto. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep tok nggo ngopo? Aku arep nyilih, tak nggo memarkirkan hatiku padamu, Broto. Wah, iki kata-katane Suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dienggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subroto. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Broto. Piye? Apa aku kurang lek kumbajul awakmu atek nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem, Broto. Kowe reti ora nek ana 3 hal sing dicaluk
karo misalnya aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon jaluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak jaluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Kowe kudu galam Subroto ora nono lanangan liya sing tak tresnani kejaba kowe Subroto. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek. Terus apa nih? Ayo ana piyayi ngono kok lanangan. Piyayi Priyantun. Lanang jaler. Ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang ya tak tembangke ya Broto. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku ya. Sapa ngerti. Coba. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Lesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kowe ngapa? Mlumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe-suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep Gerajakan Banyuwangi. Sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk sing endi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plok Cempluk Warsiah rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luwih pinter kowe saka aku Cempluk Waljinah Warsiah. Maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Yo. Kowe sapa? Motor. Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora. Aku famous lho ning Instagram ono, Twitter ono, ning WhatsApp yo akeh. Kowe ra kenal Facebook apa? Hah? Famous ki panganan apa? Famous itu terkenal. Kowe iki ya cemplok desa banget sih. Kowe kudu ngerti Instagram. Apa? Instagram. Ketoprak kok Instagram cara ngendi? Iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine ya Instagram barang. Iya. Den Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku ya ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal dia. Sok cantik. Emang cantik dari sononya? Semua dunia mengakui. Elisa harus salah. Salah. Sapa jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Iya, aku Suminten ki ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Iki mbok ngaca. Nggih? Ngaca. Wis bendina. Ngaca. Wis bendina. Nah. Terus ngopo nek aku ngaca? Deloken to. Karo aku jal, bandingno. Sapa? Broto. Piye Den Mas? Wah, ayo milih Cempluk, wis ngirit kasur. Duwe Pak. Cempluke njaluk dibanting. Dadi kowe ki arep dirabi karo Broto mung dadeke kasur. Ora apa-apa, empuk. Embang kowe lho. Apa aku? Aku ki cantik ya. Model internasional. Cover girl. Kulintang darat. Apa kurus, tinggi, kutilang kok kulit. Gawe singkatan nomor. Kutilang darat. Apa kutilang darat? Tinggi langsing. Apa dada rata? Jong apa nek dada rata? Apa nek apik sing ra rata apa piye? Lho, ya jelas sing berisi nang sing apik. Kandhane ya. Jenengan seneng sing berisi napa sing mboten? Wah, aja takon. Iya, aja takon perkara kuwi, aku sakanane.
Sanane kok aku ra gelem. Wah, protoi pancen tenan. Wis ayu bek nembang le padungko. Ya. Ben gerajakan pamundutan saka apa iki mau jenenge? Visip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Ya. Nggih. Mangga. Dibawani mboten? Bawane gelang alit ra apa-apa. Ya. Mambiat mayun paman. Tak akoni pancen apik suaramu cempluk. Berarti aku kalah. Yen ngono aku tak golek broto liyane. Mas Broto! Kowe entuk broto liyane iki piye iki? Hah? Lah nek kowe ngambruk kono ya aku ngambruk sapa? Piye? Kowe jare jaluk kae. Elisa yo pinter sing dimbruki bojone ayu. Kamu pilih siapa? 1 atau 2? Pilih ini apa dia? Ngambruk iki? Piye? So dibanting tenan aku. Cah nekat e. Ayo sini. Kamu iri ya? Kamu senang ya? Bunga ya kamu ya? Bunga dia. Ganti rasa. Rasanya gimana? Gimana rasanya cempluk? Sakit kan? Enggak. Enggak. Ya jelas enak aku ya. Kok enak kamu? Lah ya jelas empuk aku kok. Dimbruki Elisa kaya dimbruki rongsokan. Nah. Iya. Lorak. Iya. Ora apa-apa. Ya terus Mbak Ayu. Sawarane gending belam biangan nyerah nuswan toro Pasta. Iya. Wara. Oh iya. Iki mau pancen tak sket nggo ngiringi aku kok jleng-jleng wara. Untuk penonton yang hadir malam ini nonton pergelaran wayang kulit di Balai Citra Suara Radio Madya FM disediakan makanan gratis. Ada nasi jotos, soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis dengan catatan ngantri dan tertib. Oh iya, wah, yo. Nasi jotos iki bar mangan mesti bitu-bitu raine. Iya. Karo soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis, ngantri dan tertib. Iya. Cekap semanten woro-woro. Banyu. Banyu wangi Kulon wetan segoro
Ugi sugeng rawuh kagem Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Hari Wuryanto. Oh iya. Sugeng rawuh. Mangga. Tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Toro. Ya, mangga, yuk. Ebram jangan kumelani taman Sarinuswan Toro. Ebram jangan kumelani taman Sarinuswan Toro. Belam jangan desa sandai wis ojo wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis disaut karo Elisa. Lah ya iki Suminten karo Cempluk bersaing kok. Ya. Ya saiki genti. Mbak Ayu, Mbak Cempluk, monggo diaturake. Yuk.
Matur sembah nuwun. Ya. Sampun iki, Pak. Ya, iki kowe entuk bebungah saka penonton streaming. Ya. Asmane Pak Tristianto saka Klaten. Ya. Iki kirim duit 1 yuta. Ya. Kanggo Mbak Elisa 500, Mbak Ayu 500. Ya. Alhamdulillah. Pundi? Hah? Pundi, Pak? Lagi masuk rekening kok wis cair. Lho, biasane jenengan sakno mbok iriyen. Wah, cilaka iki. Ngono. Nek sesuk lali lho, Sesuk Pak. lali biasa. Lali aku ora tau lali kok lali-lali piye to? Yo. Sesuk ora bareng soalé. Oh iya aku. Wis. Nah, ngene iki ketoprakane bayaran kok ya kari dhewe. Jengkulmu mlocot kuwi. Ketoprakan elek koknya 500. Ya. Nggih. Nuwun nggih, Pak. Idom wong loro. Ya, iki sik tak genahke sik. Wis mlebu urung iki. Nek urung mlebu rekeningku gek aku ngijoli kok suwe-suwe. Pun masuk kok, Pak. Kula pun krasa. Heh? Pun masuk. Ora kok ya. Aku sing angel krasane iki aku. Iya. Kula nggih krasa niki. Oh ya wis Ya, wis. mohon ta. Wis masuk. Nggih. Ya. Wis yakin. Nuwun. Ayo kek Elisa 500. Seneng duit ora? Seneng. Aku yo seneng kok. Heh, Bidung sing kowe rata. ngerti sapi ora? Sapi. Sapi munine Yo apa? genah no. Apa munine? Hah? Sapi munine apa? Sapi munine apa? Mbek. Goblok. Hah? Sapi mosok. Wis, mbek. kowe nek dadi dagelan wong loro ora gathuk wis. Ora kobong kabeh terus. Iya. Wis gek dikeke, dikeke. Iya. Iki aku ya. Ah, Kok niki, Pak? matur sembah Matur sembah nuwun. nuwun. Ya. Ayo teruske dhisik no. Ya ndak wektune kedawan. Iya ndak ora prayoga. Ayo, Ngger. Tan samar pamaring sukma